بما بين أمهاتنا وجدادنا وجد الغفر الله ذو الباب والرحمن وبدأ بما سيدنا ومشيخنا مشايخ مشايخنا صلى الله حضرة ديهم هم جديد فرد وصل وفر ومشايخ مشايخ لما لف في هذا الكتاب الشيخ مشايخ مشايخ نفعنا بي وبي ومن بركاتهم لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wayang bagi lan sayukjo. Apa Allah yunazia? Yento ora melawani. Apa Allah yunazia? Yento ora melawani. Ahadan sing ora melawani Allah yunazia yen to ora melawani sapa talibul ilmi wong kang golek ilmu ahadan ing wong suci wala yukhasimuhu wala yukhasimahu lan ora madoni wala yukhasimahu lan ora madoni sapa talibul ilmi ing ahad bismillahirrahmanirrahim li'annahu krono setuhune yunazi'u ahadan iku yudayi'u niya'ake auko tahu eng piro-piro waktune talibul ilmi auko tahu eng piro-piro waktune talibul ilmi tidak perlu melawan seseorang, tidak perlu madoni seseorang karena itu hanya akan menyia-nyiakan waktu. Ngurusi wong liya iku ngentokno waktu. Iya, ngurusi awak dhewe ora iso, ngurusi wong liya ndan. Kae piye ana iku ngurusi wong liya, padahal dhewe ora diurusi. Padahal kita di dunia itu ibarat lomba itu ya sebagai peserta, bukan sebagai juri. Tugasnya Gusti Allah. Awake dhewe lomba, fokus lomba. Ora usah mikir kancane ketoke menang apa ora. Ditinggal biji kancane malah ketinggalan, ya ta? Makanya gak perlu terlalu ini ngurusi wong liya. Ngurusi awake dhewe sik. Bismillahirrahmanirrahim. Kila dan ngendika ake okay.
Bila tenindikake al-muhsinu utawi wong kang gawe bagus. Al-muhsinu utawi wong kang gawe bagus. Iku sayu jizi. Iku sayu jizi bakal den wales. Iku sayu jizi bakal den wales sapa al-muhsin. Wong kang gawe bagus. Diwales bi ihsanihi kelawan kebagusane al-muhsin. Bi ihsanihi kelawan kebagusane al-muhsin. Wal musiu ulan utawi wong kang gawe ala. Wal musiu lan utawi wong kang gawe ala. Wal musiu utawi wong kang gawe ala. Iku sayak fihi bakal nyukupi ing musik. Bakal nyukupi ing musik. Al-musiu. Apa masawi yahu? Apa masawi yahu? Penggawe alane al-musik. Perbuatan jeleknya orang yang berbuat jelek. Mencukupi itu maksudnya ya kurang lebih ya dia mendapatkan seperti apa yang ia lakukan. Kalau orang berbuat baik, dia akan mendapat kebaikan sebagaimana kebaikan yang ia lakukan. Sebagaimana sebegitu juga dengan orang yang berbuat tidak baik, maka dia akan mendapati hal-hal yang sama seperti yang ia lakukan. Kalau di Al-Quran itu kalau tidak salah, in ahsantum ahsantum li anfusikum fa in asatum falaha. Kalau kamu berbuat baik itu ya sebenarnya kamu itu berbaik untuk diri kamu sendiri. Jadi kamu nulung kancane ra iso diwacakne nang waca. Nah, iku nulung kancane. Sebenarnya kamu itu gawe api nggak kamu dewi. Dengan mocok nih kancah mungkin kamu malah mocok. Orang orang sini orang belum mocok berdua. Karena kancah murang dewi makno, kamu kan itu kan macak nih. Nah, kamu kan macak nih ya matur nuwono. Goro-goro murang dewi makno, aku malah gelem. Nah, kamu ini matur nuwono nih sih gak dewi makno mau. Jadi orang kok sing dimatur nuwun sing duwe makna tok ya ora. Sing ora duwe makna kuwi nggih ya oleh matur nuwun mergo dhek ora duwe makna kancane malah gelem maca, macakne. Iku lek sing apian, nek sing ora apian ya. Bismillahirrahmanirrahim maca wonten dhewe. Ndelalah tulisane ora nek diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Asyaihu Ansadani nembangake ing ingsun. Ansadani nembangake ing ingsun. Tegese ing musonef. Sapa asyaihu? Asyaih al-imam al-ajal az-zahid al-arif Ruknuddin Muhammad bin Abu Bakrin al-ma'ruf bi imam Jawahir apa khawahir ini? Khawahir. Zadahu nambahi ing asyih ya, nambahi ing asyih al-mufta al-mufti ya. Ing dadi mufti rahmatullah alaih. Kala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Abi Bakar. Ansadani nembangake ing ingsun. Ansadani nembangake ing ingsun. Sapa Sultanus Syariati
Yusuf Alhamdani. Males ojo males. La tujzihi ojo males sapa sira ing almar'u. La tujzihi ojo males sapa sira ing almar'u. Ala su'i fi'lihi ing atase olone penggaweane almar'u. Jangan kamu membalas apa-apa yang perbuatan jelek yang telah dilakukan oleh seseorang. Mergo lek mbok balas ya kowe padha ae. Sayak fihi mongko nyukupi ing almar'u. Apa ma barang fihi kang tetep ing dalem almar'u. Wama lan barang. Wama huwa. Wama huwa lan ora utawi almar'u. Wama lan barang, astagfirullahaladzim. Wama lan barang. Huwa utawi almar'u iku fa'iluhu wong kang nglakoni ma. Jadi tinggalkan seorang, jangan pernah membalas tentang kejelekannya. Pemaumu digawe dilarani ya wis ora usah bales. Arudine lek pemaumu bales, iki kualitasmu ki ora luwih apik timbang sing mbok bales mau. Kuwi tunggale ae. Kowe dituthuk melu. Jadi awakmu ki ora luwih apik. Wis padha ae tunggale. Dijak tawuran melu tawur. Sayak fihi ma fihi wa ma huwa fa'iluhu. Maka ya cukuplah baginya itu perbuatannya itu. Ya. Dan apa-apa yang ia lakukan. Artinya kejelekan itu ya timbal baliknya mesti akan kembali kepada seseorang itu. Kita tidak perlu membalasnya. Yang bersangkutan itu sudah akan mendapatkan balasan dengan sendirinya. Jadi orang kudu awake dhewe sing bales. Tapi ora usah bahas hukum karma. Hukum karma iki sing marai sapa? Ning kitab aku ngaji wis suwe yo, mas aku ora tau hukum karma. Sing enek yo kersane ngalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kila dan ngendika ake man utawi sapane wong. Iku aroda ngarepake sapa man. Ayur gima. Yento. Yento. Apa iku? Ayurima yento kaf ra wawu mim kerumpungake anfa aduwihi. Irungi dikapak nih, ada irungi.
grompongake. Iku ayur gema yen to grompongake. Arep ngruwa anfa'atuhi ing irunge musuhe man. Value karir mongko becik bulan baleni sopoman hada syi'ra ing iki syi'ir hada syi'ra ing syi'ir wa unsyitulan ditembangake sopo ingsun ida sikta nikalane karep sopo siro ida sikta nikalane karep sopo siro antul kia yento tetemu sopo siro jika kamu menghendaki bertemu adu waka ing musuh siro jika kamu menghendaki bertemu dengan musuhmu rohiman hale krumpung apa iki krumpung watak tali watak tulahu lan mateni sapa sira ing atuwaka goman krana prihatine goman krana prihatin goman krana prihatin ndi mau terusane. Wa tahrikuhu lan ngobong sapa sira ing aduwaka. Haman krana susah. Farum mongko nejo sapa sira Farum mongko nejo sapa sira Lil ula maring keluhuran Lil ula maring keluhuran Wastad Wastad lan nambah ono sopo siro Minal ilmi saking ilmu Wastad lan nambah sopo siro Minal ilmi saking ilmu Anahu teman setuhuni kelakuan Man utawi sapane wong Iki rodok medeni iki Man utawi sapane wong Iku istada tambah-tambah sapa man. Iman utawi sapane wong iku istada tambah-tambah sapa man. Ilman ing ilmu. Apane ning apane ilman ilmune? Apane ilman ilmune? Zada mongko tambah. Sopo hasiduhu wong kang drengki engman. Sopo hasiduhu wong kang drengki engman. Apane goman
prihatini. Kila dan ngendika ake. Kila dan ngendika ake alaika ing atase sira. Kila dan ngendika ake alaika netepono sapa sira. Antas tagila yento ketungkul sapa sira. Antas tagila yang tak ketunggu sopo siro. Bima solihi nafsika. Kelawan maslahate awak dewe niro. Bima solihi nafsika kelawan maslahai awak dewe siro. Artine sing apik nggih awakmu ki apa? Ya kuwi sing kudu mbok penke. La biqahrin ora nyerang. La biqahrin ora nyerang aduaka ing musuh sira. Jadi fokus pada sesuatu yang bermanfaat untuk diri kita, bukan fokus untuk mengalahkan orang lain. Tidak ngalah, tidak. Oh kaya, ini, ada malah ratrimo malah orang fokus ngapi awake dhewe malah fokus nyeblok nawang liyo. Faida akomta mongko nalikane jumenengi sapa sira. Faida akomta mongko nalikane jumenengi sapa sira. Masaliha nafsika ing maslahae awak dhewe nira. Masaliha nafsika ing maslahae awak dhewe nira. Tadomana wa tadmana. Tadomana mongko nanggung. Tadomana mongko nanggung. Apa zalika mengkono-mengkono akomta. Apa zalika mengkono-mengkono akomta kohro aduwaka ing nyerang musuh siro. Kohro aduwaka ing nyerang musuh siro. Maksudnya piye? Ketika kamu itu sibuk mengurusi sesuatu yang bermanfaat untuk diri kamu, maka sebenarnya itu sudah menjadi sesuatu yang bisa mengkanter atau bisa secara tidak langsung itu nyerang musuhmu. Jadi awakmu istiqomah karo gaweanmu dhewe, karo sinaumu iku otomatis wis nyerang musuhmu secara tidak langsung. Kowe iki wis arep ngalahno kancamu. Padahal kowe ora nyapa-nyapa. Kowe iki fokus ngurusi apa iku? Ngurusi ngajimu. Otomatis kancamu iki wis wis pola sakarepe dhewe, maksudnya wis bingung dhewe. Bocah iki di kapak-kapakno kok panggah. Ya. Jadi lek awake dhewe iki wis fokus ngurusi awake dhewe. Wong liya iki arep ganggu, lha wong kuwi diganggu ya wis panggah ngono kuwi. Jadi suarane gunane, ngerti apa? Ngerti maksudnya ya. Jadi lek misale wingke suarane gunane. Podo karo yang adewe iki ngurusi masalah yang gak awake dhewe iku podo karo iku wis nggo ancaman nggih wong liya. Podo karo wis nyerang, wis nglakukan penyerangan padahal dhewe ora nyapa-nyapa. Dadi wong delok iku wis wedi dhewe lho wong kuwi diapa-apakno wis panggah ngono kuwi.
Iya. Bukune mbok colong ya Pak gak sinau kuwi. Angga, luar biasa nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka lanudhiya sapa sira? Wa iyyaka lanudhiya sapa sira? Bisa berongkrong. Wa iyyaka lanudhiya sapa sira? Wal mu'adata ing satron. Wal mu'adata ing satron. Satron ki saling membenci. Satru. Bersatru. Ora bersatu, bersatru. Ya, bersatu kita teguh. Bercerai nikah lagi. Ora oleh. Ora oleh cerai maksudnya. Dingis dibahas. Fa inna ha mongko temen setuhune apa iki? Fa inna ha mongko temen setuhune oh gelek dhewe iki to mire. Baliknya ndi to iki? Fa inna ha mongko setuhune al mu'adata. Al mu'adatu. Satru iki mong. Cowedek bae tak kira aduh. Iku apa dinudin? Iku tafdohuka. Ngelih. Iku tafdohuka ngelih-ngelih ake sopo opo al mu'adatu ing sira. Watu doyo ngeleh-ngelehake iki ya teka usen ngerti ngeleh niki piye. Watu doyo lan niat-niatake sapa apa al mu'adatu ing sira. Oh, pangelen ngudi. Ayo doyo lan niat-niatake apa al mu'adatu niat-niatake au kotaka ing pira-pira wektu nira. Au kotaka ing pira-pira wektu nira. Jadi takutlah kamu terhadap apa itu? Permusuhan ya, al-mu'adah itu. Saling membenci. Maka itu akan apa ya? Akan ya menjatuhkan dirimu sendiri. Dan juga membuang-buang waktu. Aduh iki ngurusi konoane, pegel koncone. Ditenono kok tak sandale tak delik nih, bon wis eneng. Engko apa neh ana eneng-eneng. Kokean acara. Entek dinggo ngono-ngono iku. Akhire ya ora sinau ning pondok iku. Bingung lek ngerjai kancane. Ora sinau itu. Golek apa iku ngredoni kancane. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaikalan natapana sapa sira. Bitahammuli kelawan nanggung. Maksudnya itu posisinya nanggung itu apa itu? Posisi yang bal-balan ke apa? Posisi bertahan itu. Bagi mburi. Striker nyerang. Bismillahirrahmanirrahim. La siyama opo mane minas sufaha'i saking pira-pira wong kang bodho.
Ya maksudnya musuhmu ya ora imbang barang iki panggah, Mbok. Eh? Mas. Mas ora imbang ya musuhmu ya jane ya duduk kelas-kelasmu sak ngisormu. Lah kok malah mbok ladeni. Iki sing goblok iki sing ora mudeng iki berarti awakmu. Kudune awakmu ya ora nyapa-nyapa kuwi wis kalah dhewe. Ya artinya ora sak kelas, ora sak kelas ora sak diladeni, ngur ngenteni waktu, ya toh. Mencah ngejak debat kayak sing di debat sing ngejak debat ya ora mudeng ya ngantai waktu. Bismillahirrahmanirrahim, tapi lek niate diskusi ya rapopo, sing penting ora bantah-bantahan elek-elek wis ngisa iki ya. Kok suara mlebu ora ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Isa bin Maryam alaihi salatu wassalam, Allah alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidana wa filana mamadoya wasi'ah.